gunung plek ngono mesti jugruk. Asli. Aja kok mung siji, loro wae jugruk kabeh. Plek-plek ngono bletre. Bletre. Apa itu? Sengit aku gak aku. Ora ngono itu ora. Gunung ngendi? Ora ngerti wae. Kok Bandung meneh. Hah? Tak tamake gunung jugruk segara asat. Asli aku ora. Ayo golekno gunung ora percaya. Golekno gunung. Tak tamanane tanganku jugruk yakin golekno gunung ning kowe sing bayari. Mau aku nek kon bayar. Ayo tamano. Iki tak tamake jajamu ora jeblong tekan geger aja tundang bagong. Bela ora wedi. Jo. Halo. Hei. Kowe ngematke aku ora kowe? Kowe weruh aku apa ora? Wis tak sumbari, tanganku iki nek nganti wernane abang. Iki murup abang. Tak tamake diajamu lan jeblong tekan geger. Aku meguru karo kowe. Dijajal apa piye? Dijajal apa piye, Jo? Ayo dijajal, neng dituku lho. Ora men dijajal-jajal, lentek. Kita make ora jemblong. Aja tutang bako lekane ati kowe. Sonaing tantang-tantangan ora gojek. Aku seneng ya soalnya Antarja wis wedi karo aku wis pucet. Dadi tak permainkan. Dek iki tak ning tak atungi tanganku ngene iki malah radong kaya wong petuk kan itu. Antarja tanganku iki nek abang, kowe nek ora mandeg semprit polisi. Dan mripate iki kaya anu tukul pertanyaan maksudnya ngono kae. Bingung dek. Terus tanganku iki tak tamake gunung jugruk, Jo. Asli. Anggere tak tamake buk ngono mesti pletre. Antar joki malah arep guyu to. Dapure. Nendi wonge? Ngeleng apa, Truk? Oh. Tak uyuane ya. Aja. Engko nek jedul barang Aja kok duyu ngawur ora. Wong jenenge piyayi kok duyui ora. Wah, seneng aku. Oh iya. Lho, sik Gong. Hah? Kayak ono wong joget-joget ke sapa kae? Endi? Kae. Engko gek mau nanggap jadilan udu. Kae lho, ijennya lho. Dhewe lho. Endi ta? Kae. Oh, kae to. Heeh. Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praguto. Praguto. Praoto ndoke separo. Praguto ora. Akan ndak ya bae ora. Praguto. Ah nek kae udu sapa-sapa tro, nek arep nyekel kowe polo wong loro ya. Aduh. Aku iki didhawuhi Nuwun Mandura jane ya mangkel. Aku ki pate kok mengkon nyekel kere-kere. Ya aku bareng dikandani kon nyekel Petro, delok rupane mbayangke wis kemekelen. Sing mburi kae ana wong kok sirahe kondas Sinarjaya. Sabar lho, Gong. Padake ndas bis kowe, Gong. Tak tambah-tambahke apa kae. Wis men tak tambah-tambah. Petro. Pripun? Oh, muni pripun dadak melet. Aku nek karo kowe seneng ya wetengku sebah. Mergo kudu guyu terus. Pate ora ndek sopan. Ayo. Bajul raimu. Ayo.
Anggere guyu ala-ala tangan cangkeme kok. Wah, guyu bandem watu raimu. Rembugan sing apik-apik wae. Aduh, bongkon digetak. Ambune abu-abu. Trembelane patih dibandem sandal. Penyakit ora. Sampeyan iku ajeng napa? Nyekel kowe. Sebabe kowe wani alsih mandura, Tru. Ha Petruk niku menungso. Selagine cacing niku kepidak menungso, niku ngulet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Niku kewan cacing. Ha Petruk niku menungso duwe perasaan kok arep dicekel sak penake dhewe nek Petruk nyolong Petruk Malik niku dicekel wangun. Wong kula ora salah ora kleru arep dicekel. Ha bonggo. Lho, wani ya lah sing tak wedeni apamu? Lah canda seret ngarepe Prabu Baladewa. Mangriki nek ajeng kepinangan mungsuh Petruk, Mas. Aku toko kondel iki ngopo iki, Gong? Kuwi arep nang ndi, Tru? Arep mulih. Lho. Mulih piye? Mulih matur kersaning Bapak. Nek aku le diutus mboyong para Pandhawa ora kelakon gagar wigar tenantuk karya. Terus aku arep matur karo Bapak nek aku ora iso mboyong Pandhawa sinambimu di pustaka Jamus Klimasada. Ah terus nek arep gelut Prabu Baladewa sok kapan? Nek aku gelut Baladewa ki modar Gong tak omongi. Aku ki ndek pikirane Sinuwun Mandura ki Nalindra digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tur duwe pusaka, pusakane pirang-pirang. Terus aku mung awaran kaya ngene iki. Nek musuh Prabu Baladewa ki padha karo sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu, tangeh uripe mesti tekaning pati. Terus ayo mulih wae le. Golek slamet mulih matur karo Bapak. Terus rumangsamu nek kowe golek slamet mulih matur karo Bapak ki rampung perkarane, heeh. Ngono. Mestine rampung. Mergo Pandhawa ora kelakon diboyong ning negara utawa ning Karang Kadempel, Bapak cabar nggone bangun kayangan. Wis rasa dadak werna-werna, engko aku tak matur Bapak ora usah aneh-aneh bangun kayangan. Truk. Bapak le ndek niat bangun kayangan iki nganti direwangi meneng wae kaya wong lara lho. Kuwi berarti Bapak ki le mikir ki tenanan ning ati ora mung sembrono. Kowe diutus karo Bapak mboyong Pandhawa ki ya lahir batin Bapak percaya karo kowe. Nek nganti kowe mulih omong karo Bapak, Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa. Wis mangsa baranga Bapak. Kowe ngerti to watake Bapak? Bapak ki nesu ya guyu, seneng ya guyu. Ora tau diketokke praupan sing sedih ki ora tau. Ning kowe matur ngono kuwi atine Bapak ki lara-lara. Ning kowe ora iso maca atine Bapak. Bapak kelara-lara atine, esane ming mesem. Tumrap kowe Bapak ora kelara-lara ning jane Bapak ki wis nenutuh karo awake dhewe kongkonan anak ora iso ngrampungi karya kuwi nang atine Bapak. Oh ya ngono ya, Gong. Ah iya. Ngayal ora. Ha terus kudu nggawa Pandhawa ning Karang Kadempel. Mungsuhe Prabu Baladewa. Terus masalah buat lo. Mungsuhe Prabu Baladewa terus ngopo? Aku mesti modar. Wong ki sing dinteni apa aku tak takon? Hah? Wong kene ning alam donya ki sing do dinteni apa? Sing dinteni ki mung do antri modar, Tru. Anut carane dhewe-dhewe dipesthekke dening Gusti, umure tekan pira, kuwi kabeh do antri dhewe-dhewe. Wong karo mati kok wedi. Wong ki nek wedi karo mati mbiyen rasa urip. Oh, boyo. Kowe tak pikiran. Terus saiki ki mungsuh Baladewa. Rumangsamu kowe maju terus kowe mati. Apa pati uripmu iki gumantung Baladewa kok? Heeh. Wah, critani jaman nabi-nabi mbiyen ya, Truk. Waduh. Iki ra sembrono lho, Gong. Iki tenanan. Iya, iya. Kowe ngerti Nabi Musa kae? Kae isone ampuh digdaya. Heeh. Tekene kae mergo entuk firmaning Gusti Allah.
Musa teken kuwi tutukno ning laut. Laut Merah bakal membelah. Oh iya. Ning nek wis Gusti ora menfirman apapun, tekene Nabi Musa ki ya men teken tok, tutuke laut ya ora mbelah. Ning merga saka keparenging Gusti sing maune ora mungkin dadi mungkin. Terus Padha uripe menungsa. Kowe mungsa Baladewa ki nek Gusti ngeparengake Petruk ora mati, mbok dicocoki nenggala nganti babak bunyak kowe ora modar. Merga sing duwe pati uripe menungsa ki sing gawe jagat. oh iya ya. Kandhani wah blokon. Nek ngono aku tak wani karo Prabu Baladewa. Karepku ki ngono. Ning aku le mlayu ki mau jane ora perkara Baladewa, Gong. Perkara apa? Perkara Sinuwun Mandura sajahe kok licik. Licike piye? Ngundang anak-anak Jodipati. Sapa wae? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Daran-darane awake dhewe. Mesti kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Aku sing janjane ora luput digawe luput supaya putra-putra Pandhawa do ngrangket karo Petruk. Terus masalahe Nek mungsuh Baladewa aku wani, nek musuh anak-anak Pandhawa apa ya memper aku kuwi wong gerangan lho, Gong. Aku kuwi wong tuwa, nek musuh bocah-bocah disurak karo wong kono-kono. tergantung. Nek bocahe ngayal tutuk ndase. Nek bocah iki bangun miturut, wong tuwa kudu ngajeni karo bocah. Nek bocah iki pancen wis wani karo wong tuwa, nggo ngopo bocah kok dieman. Ngono ya. Aku nek do ngene iki mletek to. Oh. Mergo wareg. Wah iya. Anggere aku rada ngeles sithik iki goblokku ora jamak-jamak. Ya ora apa-apa. Kuwi malah wigati, malah penting. Ning aku kok ora tegel. Wani karo Ndara Garwaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Ngene wae. Andom gawe. Ya. Engko nek pancen anak-anak Pandhawa kae do tekan kene. Heeh. Takonono arep do ngopo? Nek pancen arep gendak sikara karo kowe, arep nyilakani karo kowe, kowe rasah melu-melu terus. Kowe nek pancen ora tegel, wong ora tegel ki ora bakal tekan tegele. Kowe ngomong ana aku rampungane kabeh. Lho. Iki ora ming waton jeplak lho cangkeme kok. Iki masalah lho. Masalah yakin. Wani apa kowe? Sing tak wedeni apane? Engko nek tak rembug ora kena, malah do nyekel aku. Aku tak tengok nang mburimu ngono. Ya. Kari jawel aku adugangane kabeh kok, Tru. Asli ya. Asli. Hah? Nek asli aku seneng le. Tegese iki nyambut gawe iki wong loro. Heeh, ning ora minggat lho. Ora, mbok titanan aku dilirik terus wis. Nang kono terus aku. Tak siap siaga. Ya. Nek dijak rembugan ora kena, jawel aku. Ya. Asli ya. Heeh. Lho kae, wis arep tekan kene kok. Wis rasa wedi nang aku. Wedi nggo ngopo? Ya, ya. Gong. Ngati-ati toto-toto. Siap. Takoni terus. Kira-kira ora kena kandhani jawel aku dupane. Ya, ya, ya. Saiki wong. Oh, sik sabar. Rasa kesusu, rasa kesusu. Nuwun sewu Ndara Antasena. Ya, aku tekan kene, Tru. Nggih. Kok pasuryanipun benten kalian biasanipun nyawang Petruk sajahe kok kaya mboten rena penggalih Den. Terus aku tekan kene aku tak takon karo kowe jujur karo aku ya. Nggih, mboten ajeng kula wantun goroh wong kula ning Ponokawan. Kowe wani karo Wong Mandura ya? Kula? Ya. Pripun? Wani karo Wong Mandura? Oh lha nggih, teng Kedatonegara Ngamarta. Yen ngono bener ngendikane Wong Mandura. Yen Petruk wani karo Nalindra Mandura. Petruk, kowe iki ming batur, kowe iki ming Ponokawan, kowe ming Gedibal. Mesine kudu ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Siwa Mandura ki sembaning para Pandhawa, sembaning putra Pandhawa. Lah kok dadi kowe wani karo pepundhenku Siwa Mandura. Yen ngono dina iki mapano, tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Kaleboke pakunjaran, gedhe-gedhene kuwi bakal nampa pidana saka negara Ngamarta. Dadi rawuh sampean mriki mengajeng bondo Petruk, mengajeng nyilakake Petruk. Ora jeneng tak cilakake, ning kudu anut pernatan hukum. Nek kula salah monggo, ning nuwun sewu kula ora salah. Kowe wani karo Siwa Mandura tegese kowe salah. Mergane kula salah kula ana perkara karo Siwa Mandura lan kula mbelani awak kula dhewe. Rasa kugan gunung tanpa gunung. Manut apa ora? Nek kula manut,
penak awakmu. Nek kula mboten manut, lara apa sing tok jaluk Antasena mentala jotosi karo kowe. Gong. Ayo Lek. Sik weteng kula ora Tru. Lara piye? Mbah iki mah senut-senut ngono. Waduh, ati was tak jawil. Tak jawil dengkulmu mlacot kowe. Mosok wong lara wetenge kon gelut ta jelas kalah. Ha terus Ja omongan sing nek mari tak sikate Tru. oh iya, heeh. Pokoke diulur wektune. Ya. Lah piye to kok iso lara? Wis ta, cerewet sing srenut e. Ya. Nun sewu, Den. Nek kula salah, dasar kula pancen bener-bener salah, mang cekel. Ning nek kula niku duwe pawadan, kula duwe dasar, duwe alasan, mang midhangetake sik alasane Petruk. Wong niku nek arep ngrampungi perkara aja mung entuk pelaporan ing sepihak. Ning sing duwe masalah ditakoni kabeh. Lara-larai piye? Pihak pertama, pihak kedua. Sampeyan teng tengah-tengah. Mengke mang saring, mang timbang sing bener endi, sing salah sing endi. Niku lagi kecekel bener lan salahe. Niku jenenge adil. Ning nek sampeyan ming terus gugu ngendikane Sunan Mandura, Petruk ora entuk bela awake Petruk, niku sampeyan ora adil. Ora iso ngedeke hukum negara Ngamarta ning malah ngrusak hukum negara Ngamarta. Kowe arep duwe dasar apa? Ngaten. Kula sowan teng negara Ngamarta. Niat kula diutus Bapak Semar kon nggawa para Pandhawa mboyong rawuh teng Arang Kadempel. Wigatine dadi syarat Bapak Semar nggone bangun kayangan. Bapak Semar niku kepengin bangun kayangan uriping para kawula sak negara Ngamarta embane wonten kayangan kebak karukunan lan kebak katentreman. Syarate kula kudu mboyong Pandhawa 5 cacahe. Jebul sowan kula menika sampun nyareki rawuhipun Sinuwun Ndarawati lan Sinuwun Mandura. Nalika semanten Sinuwun Prabu Puntadewa ngendikake nek bingung arep diparingi sapa wis teko Jamus Lima Sada. Lah niki lambene niki. Niki sing kuwar-kuwar. Nuwun sewu, pustaka Jamus Lima Sada niku panggesanipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada, wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Sinuwun Mandura ora trima. Petruk kantong bolong menungsa ratatanan Bagong kere gedibal 17. Lambene treweteh kaya betes sing menapa pategalan. Ndruwili kaya grojokan. Wis kaya ngoten nika Sinuwun Mandura nek dukorak ngoten nika. Ya. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke wong gedibal ora apa-apa, wong kula ya kere tenan. Ya. Lah bareng nyandak bapak. Bagong. Bali kok ndoro bapakmu. Bapakmu wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu wong melarat. Kok arep bangun kayangan iki kon ngilo karo raine, kon ngilo karo cengele kae. Nuwun sewu. Nek upama sampean niku anake Ndara Werkudara terus kula lokke, Antasena. Omong karo bapakmu. Wong delogak-delogok. Ra iso ndodok, ra iso ngopo-ngopo. Wah weh turut dalan. Wong sing muni tak jotosi. Padha karo aku, Mas. Niku padha kalih kula. Nek kula sing dunekke ora apa-apa, ning nek bapak sing dunekke niku nusuk ati kula. Ngoten. Bapak kudu tak belani. Lah kula kalih Bagong niku belani karo bapak. Mergo Sinuwun Mandura wis nguneke kaya ngoten niku, wis ora wajib diajeni, wis ora nganggo unggah-ungguh. Mula kula wani karo Sinuwun Prabu Mandura niku ora kok wani karo Nata Mandura, ning wani karo pambegane sing ora becik kaya ngoten niku. Pun, ngoten niku alasan kula. Dadi perkarane ngono to. Heeh, anu iya, anu nggih. Wah, yen perkarane ngono tenan. Yen kowe tak cekel aku kleru karo kowe Petruk. Lah, kene sampeyan iso menggale. Sok niku dijak omong-omongan sik ora waton terus ngegongkele okol. Terus ngegongkele digdaya sapa-sapa arep dicekel, sapa-sapa arep dirangket. Lah, mboten sae kedadosanipun. Pripun? Sios nyekel kula mboten? Ora. Malah kowe tak anggap bener perkara iki Petruk. Wis penak wetenge, Truk. Mari, wes, aku ora krungu matus ngono. Iso ilang angine jan. Oh ya syukur. Nah, piye gajul ya? Ora wis. Iki wis siap aku rasa wis. Wis aman kok. Oh ya syukur. Lah terus ning yen aku wis ngerti kahanane iki, aku ora sida nyekel kowe, ning kowe durung tentrem. Lho kok durung tentrem? Sing bakal tekan kene Kakang Garukaca Kakang Antarja. Nek aku iso tok jarembugan. Ning nek piyai loro kae angel dijak rembugan truk. Waduh.
Ndasku kok migrain ya. Piye ndase dipecah apa piye? Ya ora ngono. Aku iki nek muni ana masalah terus sirahe mumet wetenge lara, nek ayem ya sehat. Heeh, aku ki karang embuh. Kita ki ragaku ki ora trima nek aku ki ndek masalah ngono lho, Tru. Wis pokoke iki diampet wong loro. Lara dilakoni, penak dilakoni, cilaka dilakoni. Siap. Lah terus kula kudu pripun? Ning ora usah wedi. Aku ngewangi karo kowe. Nek pancen ora kena tok kandhani, ora kena tok elekke, tok kandhani sak tenane perkarane piye, dheweke isih bakal nyekel karo kowe, kowe kandha karo aku. Kakang karo Kaca, aku sing nandingi. Monggo aku sing elekke, nek pancen Kakang Kaca ora kena tak elekke wis ben. Antaraning anak perkudara padha bendak sirah, padha gejegan ora apa-apa. Sing baku aku mbelani karo bener Petruk. Nah, ngono kuwi karep aku. Wah, guyu hahaha. Wis iso gleleng saiki, Tru. Ha terus lajenge wangi engko nek Kakang Kaca tekan kene nek dheweke nantang karo kowe utawa arep nyekel karo kowe wani nono. Nek mriko ana sutenan kula diajar tenan tak tambani nek kowe lara. Kangge napa? Banyu sungut kowe iki. Nek diperes iso metu banyune iso nggo tombo. Oh, nek mati tak uripke. Iki yo kok nguripke wong tekaning pati. Oh, nggih. Pun ngoten mawon nggih, Den. Yo wis karya slamet yo Truk nggih. Lah ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Lah mengko nek kula lara kejet-kejet arep modar nika sing nambani sapa? Nek sampean teng jero bumi lek nyeluk piye? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Oh nggih. Wis ngono yo Truk nggih. Ngopo Bagong? Anu meng jajal kok. Wong edan ora. Ayo dijajal sih ya, Tru. Ha iya. Engko nek di ngono-ngono ora metu. Engko nek diwasaku mempeng lek jeluk ngono. Ora metu cilaka ta? Ha iya. Naming lara ta, Tru. Ha iya. Rugi. Wis tekan kene wae ayo ditunggu nang kene nek Galgoco tekan kene tandangi kok. Nek Ndara Antasena engko bakal nambani karo awake dhewe. Syukur bagi nek Ndara Antasena gelem mangsuli pengendikane Kakang anu Ndara Garutkaca. Ha, dintane kene wae. Ya. Ndara Garutkaca. Iya. Petruk, nggih. Nuwun sewu kula ngaturke bekti katur nggih, Den. Ora sudi napa bektine menungsa sing wis mirang-mirangke karo Pandhawa, mirang-mirang karo putra Pandhawa. Kok pangandika sampeyan ngoten? Ya, Petruk, prabtaku ana ing kene. Ora bakal paring ganjaran kelawan kowe nanging bakal takon karo kowe nggih kowe wani karo Siwa Mandura nggih Petruk nun kowe ra mawas Siwa Mandura kuwi sapa pepunden mesine kuwi aja nganti wani karo Siwa Mandura lha kok dadi kowe wani karo Siwa Mandura Petruk kelakuanmu ing mengkono mau sayekti kowe ngorek-orek marang pasuryaning para Pandhawa kowe jering sastra wirang marang putra Pandhawa Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe manut tak rangket ora manut aja kelakon dosa aku mentala karo kowe tinimbang aku duwe batur sing tansah mirang-mirangke karo Bendara mapano Petruk tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol ndasmu Petruk nuwun sewu Den mak tratap ati kula barang sampean paring pangandikan Petruk kowe nek manut tak bondo tak amlak princo sikilmu nek ora manut mapano tak pancap pundakmu tak untir gulumu tak gembol ndasmu nek sampeyan ngendika Petruk kowe tak pateni ngoten ati kula malah mboten napa-napa ati kula malah mboten pripun-pripun bareng sampeyan ngendika Petruk mapana tak pancat pundakmu tak jebol ndasmu kula niku wong tuwa Cut kula niku wong tuwa dindas-daske kaya ngeten niku teng ati niku rasane lara banget. Saya menan ndas apik-apik kok arep dijebol wong urung tukul kok arep dijebol. Mung ya sing apik nek maring pangandikan. Terus kula klerune nggo napa kok sampeyan iso tegel kaya ngoten niku. Ati kula lara, Den. Ati kula sakit. Sampeyan kula omong wis cilik nganti gedhe semanten iki kula tau njaluk bayar.
Kula tahu protes karo sampean, kula tahu njaluk undakan dhuwit. Mboten tahu. Kula mung nampa apa anane. Sampeyan kula tutke nyambut gawe adoh tanpa mangan barang ya kula mboten protes. Nanti direwangi kula kalih Bagong niku urunan. Niku kula ya ora protes. Niku sampeyan ketegelen banget lek ngunekke. Petro tak untir ndasmu. Ibarate kaya dene timun mungsuh duren. Kula niku timune sampeyan durene. Nggih. Nggih manguntir. Terus meneng ora sasrewet. Ora modar tenan lho, Tru. Mang pateni kula mboten apa-apa. Mang pateni. Ning kula mati. Mati kula dipateni sampeyan nyawa kula tekan swarga. Mesti ketemu karo mbahmu Prabu Pandhu sing pun teng swarga. Tru. Kowe kok wis mati? Nggih, sinuwun. Kena ngapa, Petro? Batene entek. Sinuwun Prabu Pandhu mesti takon sing mateni sapa? Sing mateni putu sampean. Anake Ndara Werkudara sing jeneng Gatotkaca. Putu sampean kula omong ora ngerti labete Petro. Ming nuruti omongane wong sing durung karuan beneran lho putih. Mang pateni jen ikhlas lahir batin kula Ndara. Jos. Asem kowe ngapusi to? Heeh. Bajigur iki. Tak kira nek nangis tenane aku wis tratapan. Sirahmu tak cedakke tangane Ndara Gatotkaca. Engko nek Ndara Gatotkaca tek ruwetuk modar kowe. Lah arep benake piye? Gulu ora iso dilas. Tenang wae sing jeneng wong sandiwara kuwi kudu lahir batin. Ora kowe kok iso nangis ya, Tru. Monggo kowe iki arang nangis lho. Asli tenan ya ta? Heeh. Wong anakmu sing bayi mati kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu kuwi ora. Kowe iki ora tau ndek sedih kok iso nangis. Mripatku tak keceri brambang. Brambang tak remet tak kecerke mripatku. Wah. Terus dilewen-lewen kari njewewek. Asem iki. Kok iso ya? Ha iya, cah pinter kudu ngene iki Ndara Antasena ya nek digedruk ping 3 nek metu, nek ora, ayo kowe. Sing aku wedi iki nang kono kowe. Tiwas mempeng lek ngono. Heeh. Ora metu ta? Ha iya. Apa ora gawe gelo? Lah iya. Antasena iki iso ngapusi. Heeh. Kae ratu ndugal kewarisan. Ha iya. Terus piye iki? Kari siji. Sapa? Antarja. Ki Antarja nek tekan kene, ha iki ngene, Gong. Piye? Aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Kowe ndene ya diutus bapak to? Heeh, ngancani kowe Andum gawe tegese sing adil. Gatotkaca wis tak undurke, Antasena wis teluk karo aku, sing maju terakhir Antarja, kowe sing tumandang. Aduh. Nek modar, Ayo piye carane kaya aku iki lho. Sirah gedene semene iki mbok isine utek. apa rumahmu telek iye? Iki isine ya utek. Ha mulane nggo mikir ngono lho. Nggo mikir men supaya iso duwe cara ngalahke Ndara Antarja. Oke. Kono truk ngaso. Ya. Engko mesti wonge mak jejul ngono. Ha iya. Bagong, Nun. Nanti Petruk, nek muni ngono piye, Truk? Omong Petruk ora ana. Oh iya. Nek kono tak golekane. Kowe muni langkai dulu mayatku. Oke. Sekarang ngaso, Truk. Ya. Kakang kowe wadake. Sesuk njaluk ira kok aku. Mah kualik leku gayah malah. Ayo, amuk serangkang. Ya Antarja tekan kene. Ngrasani Petruk tandinge anake Semar sing ragil barat. Mboten pangling Ndara Antarja? Iya, Bagong. Nggih. Kok sajake le mandeng kali kula kok tenanan niku ada masalah?
Bagong aku takon karo kowe. Takon apa? Waton mboten angel-angel kula jawab. Aku takon karo kowe Petruk nendi? Nun, Petruk nendi? sampean mriki betah napa? Goleki Petruk. Goleki Petruk? Iya. Ngeyel kok Petruk. Truk. Sing goleki iki kowe. Wo, tak pacul bathukmu sisan kowe. Aku wis nang kene leren goleki aku wis omong nek kowe kok tak kon muni ora ana. Engko ngapusi, ora apa-apa. Engko dosa sing nanggung aku. Asli? Ya. Petruk ora ana. Apa mbok anggap aku ora krungu ya? Apa mbok anggap aku budhek? Kowe bar omongan karo Petruk neng kono kok muni ora ana. Truk, krungu Ora ana wong tak pendhem urip-uripan tenan. Muni nek radio ngono. Oh iya. Ora ngerti kowe. Hah? Sing gemermeng nang kono mau ki wong nyetel radio. Ora usah ngapusi karo aku. Ora usah ndadakake kan gunung saiki kene Antarja. Lho, ora basa karo aku. Lho, basa budaku apa? Sampeyan rene ya ora apik-apik kok. Saya aku takon karo kowe. Niatmu ngapa rene? Goleki Petruk. Nek wis kecekel Tak boyong. nanti Tak aturke Siwa Mandura. saiki aku tak takon karo kowe. Nek nganti Petruk tak aturke Sinuwun Mandura, nek Petruk cilik diajar, loro gedhe dipateni, sapa sing tanggung jawab? Kuwi wis dadi hukumane Petruk. Lho, Petruk salah apa e? Wani karo Sinuwun Mandura. Wani karo Siwa Baladewa. Terus Tetep arep tak cekel. Mbuh, engko apa pidanane tetep arep tak cekel. ngeyel kowe. Aku tetep kudu ketemu karo Petruk. Upama aku mepalangi, Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. tegese nek aku ora ngentoke ketemu karo Petruk, kowe arep gawe cilaka Bagong. Kepiye meneh kahanane kaya ngene, kowe tak katutke dosane Bagong. Papang sinengkang wale sandang kocek wak simbar jojo. Mang walang wentisnya gangsi. Kowe iki ngopo kowe? Suluk. Padake seniman e. Dianggap ra iso suluk ya. Konjur malang kerik sak penake dhewe. Malang kerek tangan-tanganku dhewe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Ntarja, Apa? wis tak pikir omonganmu mau. Kowe arep nyekel karo Petruk. Kowe ngerti ora? Petruk iki sapa? Petruk iki kakangku Ejo. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang ontor ngono. Apa kowe ndek knalpot wae? Wah, guneman karo wong edan malah bingung aku. Bingung aku omongan desa bingung kok. Hah? War ketemu karo Petruk apa kira-kira wis 100 balong wis wulet kulitmu. Kok ketemu adu arep karo sapa kowe mikir. Iki sapa iki? Linmas Karangkadempel. Kenopku segitiga. Terus areng ngopo? Wah, kowe arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk tak gawa. Kowe minggat apa ora? Ora minggat sing arep aku. Adu arep karo Bagong. Ora minggat suara aku tak sembur melonyo. Wis tak bedhek, kowe mesti manine wing nyembur. Wis tak bedhek mergo kowe putune Sang Hyang Nagaraja, kuwi dewane ngula sak donya. Mula kekuatanmu meneng nyembur, ning kowe ora tau nyawang. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Semar ki apa? Semar ki Sang Hyang Esmarja. Enteni kene. Terus Aku mengarep takon. Takon apa? Mau sapa Tru? Ismaya apa Ismarja? Ismaya. Wah, keliru terus. Ismaya. Ismaya iki sapa? Ismaya iki kakangne Ismanto. Tru. Kakane sapa Tru? Bathara Guru. Wah, ndring. Cengengesan ora. Kakangne Bathara Guru. Hah? Bathara Guru kuwi lenggah nang Kayangan
Bathara Ismaya kuwi kakane Bathara guru kula Bathara Ismaya ki ampuhe kegila-gila. Semar ki mesti menehi kadigdayan karo anak-anake. Ning Semar meling karo anak-anake. Anak-anakku kowe cawane kadigdayan. Ning aja tok nggo adika, ngadika, ngadiguna, adibecak. Nek ora kepepet aja tok gunake. Ning bengi apa jenenge bengi iki aku kepepet. Mergo aku adu arep karo satriya sing digdaya. Aku arep ngetoke aji-ajiku Antarjaka iso nyembur kena semburen Bagong. Ning nek wis tau atek aji-ajiku, epek-epekku iki nganti murup dadi abang. Nek kowe ora mandeg mesti kowe disemprit polisi. Kae nek ora tak kandhani ora rampung-rampung. Antene kene. Ngapa itu? Ora aleman to, nek pres yo pres ngono. Engko ndak kono selak ora wedi. Ya. Ya. Serius lho. Kowe ngerti, tanganku iki nek werna abang iki tatamake gunung jugrek segara asak. Tenan aku ora ngapus sih. Tanganku tak tamake gunung plek ngono mesti jugruk. Asli. Aja kame siji, loro wae jugruk kabeh. Plek-plek ngono bletre. Bletre. Apa itu? Sengit aku gak aku. Ora ngono itu ora. Gunung ngendi? Ora ngerti wae. Kok Bandung meneh? Hah? Tak tamake gunung jugruk segara asat. Asli aku ora. Ayo golekno gunung ora percaya. Golekno gunung. Tak tamanane tanganku jugruk yakin golekno gunung neng kowe sing bayari. Mau aku nek kon bayar. Ayo tamano. Iki tak tamake jajamu ora jeblong tekan geger aja tundak Bagong. Wis lah ora wedi. Jo. Halo. Hei. Kowe ngematke aku ora kowe? Kowe karo aku apa ora? Wis tak sumbari, tanganku iki nek nganti wernane abang. Iki murup abang. Tak tamake jajamu lan jeblong tekan geger. Aku meguru karo kowe. Dijajal apa piye? Dijajal apa piye, Jo? Ayo dijajal, neng dituku lho. Ora men dijajal-jajal, lentek. Kita make ora jemblong. Aja tutak Bagong lekane ati kowe. Sonaing tantang-tantangan ora gojek. Aku seneng ya soalnya Antarja wis wedi karo aku wis pucet. Dadi tak permainkan. Dek iki tak ngene tak atungi tanganku ngene iki malah radong kaya wong petuk kan itu. Antarja tanganku iki nek abang, kowe nek ora mandeg semprit polisi. Dan mripate iki kaya anu tukul pertanyaan maksudnya ngono kae. Bingung dek. Terus tanganku iki tak tamake gunung jugruk, Jo. Asli. Anggere tak tamake puk ngono mesti pletre. Antar jadi malah arep guyu to. Dapure. Nendi wonge? Ngelengi apa, Tru? Oh. Tak uyuane ya? Aja. Engko nek jedul barang aja kok duyu ngawur ora. Wong jenenge piyayi kok duyui ora. Wah, seneng aku. Oh iya. Lho, sik Gong, ha? Kayak ana wong joget-joget ke sapa kae? Endi? Kae. Engko gek mau nanggap jadilan udu. Kae lho ijennya lho. Dhewe lho. Endi ta? Kae. Oh, kae to. Heeh. Patih Mandura sapa? Praoto. Prakuto. Praguto. Praoto ndoke separo. Praguto ora.
akan ndak yabahe ora. Pragoto, nek kae udu sapa-sapa terus nek nyekel kowe polo wong loro ya. Aduh. Aku didhawuhi Sinuwun Mandura jane ya mangkel. Aku ki pate kok mengkon nyekel kere-kere. Ya aku bareng dikandani kon nyekel Petro, delok rupane mbayangke wis kemekelen. Sing mburi kae ana wong kok sirahe kondas Sinar Jaya. Sabar lho, Kong. Padake ndas bis kuwi, Kong. Tak tambah-tambahke apa kae. Wis men tak tambah-tambah. Petro. Pripun? Oh, muni pripune dadak melet. Aku nek weruh kowe seneng ya wetengku sebah. Mergo kudu guyu terus. Pate kok ora ndek sopan. Iya wangi. Bajul raimu. Ayo. Anggere guyu ala-alai tangan cangkeme kok. Wah, guyu bandem watu raimu. Rembukan sing apik-apik kok. Aduh, bongkot digetak. Ambune abu-abu. Trembelane patih dibandem sandal. Penyakit ora. Sampeyan iku ajeng napa? Nyekel kowe. Sebabe kowe wani Sinuwun Mandura, Tru. Ha Petro niku menungso. Selagine cacing niku kepidak menungso, niku ngulet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Niku kewan cacing. Ha Petro niku menungso duwe perasaan kok arep dicekel sakwenake dhewe nek Petro nyolong Petro malik niku dicekel bangun. Wong kula ora salah ora kleru arep dicekel. Ha bonggo. Lho, wani ya aku. Ha sing tak wedeni apamu? Lah canda seret ngarepe Prabu Baladewa. Mangriki nek ajeng kewinangan mungsuh Petro, Mas.
manus maring jajalan sekertaning bawana iblis lanat. Wah, Pragata mundur merangkang. Anak-anak Pandhawa ora iso dijagake. Petro. Saya ngilani dadane Nata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyes marang Ratu Mantura Prabu Baladewa Petro ora mingkat saka negara Ngamarta gretel negara jeblok ketemu barang. Oh. Ambekan nganti kaya kene ya wis tuwa. Wah, Jan. Sinuwun Mandura nesu. Duka ya sini kowe Petro kantong bolong. Ora minggat saka negara Ngamarta wani karo Nata Mandura. Gretel nenggala jeblok wetengmu. Biar. Nenggala metu ki mak biar kaya nggawa oncor kae. Nek ora mlayu modar tenan. Lah. Pak, wis ketiwasan, Pak. Aku ora iso ngaturke ndara-ndara Pandhawa. Sinuwun Mandura duka yayasine Pak aku tak maturke. Duh, Bagong. Wah, aku kok ya lali nek nggawa adi to ya. Monggo Bagong ki upune gedhe ora jamak-jamak. Nek mlayu mesti suarane kuku. Wong ora iso mlayu banter kok aku buati tak tinggal mlayu banter banget. Aku njaluk ngapura ya, Kang. Mestine Sinuwun Mandura nesu. Petro mlayu tak oyak nganti kecekel Bagong liwat. Iki adine pecah ndase. Modar kowe le. Njaluk ngapura ya, Kang. Alhamdulillah. Kok iso slamet, Gong? Ngojek e. Kowe ketegelen kok, Tru. Kowe ora cinta karo adine. Prabu Baladewa nesu-nesu iblis lanat. Petro ora minggat gretel nenggala. Kowe klepat playumu banter banget aku bingungi golek ojek selo. Langsung tak cengklak, Pak melajar. Bulming Yamaha 75. Suarane tok sing banter teh, mlakune meng 20. Aku terus kudu ngember. Men ra ketok. Piye, Gong? Manut. Nek mulai ya kuwi mau isin wirang. Oh ya, ning nek maju totoh pati. Nek miturut kowe piye le saiki alon-alon rasa dadak kesusu dipetung sing apik. Heeh. Nek cara kowe mati karo wirang iki milih ndi? Milih mati. Kok milih mati? Mati wis ora krasa apa-apa. Urusane karo sing gawe urip. Wis duniawi sudah ditinggalkan. Wirang, isin, marem, bungah, susah wis ra ono. Oh iya, Ning nek wirang, nek kowe milih wirang ki selawase urip tetep digawa mati, Tru. Kowe rumangsa tumindak elek, terus kowe wirang. So kalau mangsa kowe wis lali, ana sing ngungkit-ungkit meneh, isin meneh. Oh iya, Le. Nek cara aku apa dadi kowe langsung tak pethukke Prabu Baladewa. Mbok tak pethukke. Sing nesu karo kowe. Kok iso karo aku? Lah sing disumbari Petro kantong bolong ora minggat gretel nenggala kan kowe. Ora ana Petro lan Bagong, ngono ora ana. Yes. Kowe nek ora ndek kakang aku ikhlas to, Gong? Ya jane ora, Tru, ning piye meneh. Kowe terpaksa kudu nglakoni lelakonmu ya wis piye meneh ning tak dongake kowe urip. Ning aku mesti mati. Ning aja pasrah. Ora. Mati urip ki gumantung karo sing kuwasa. Ngono ya, Gong. Ya, Gong. Sing iki kuwi jamane kowe. Lah kok suarane kowe? Karena wong kleru ki menungso kedunungan ina, lali, salah, apes lan ngelih. Aku tak maju. Niat tenan? Niat. Lahir batin? Lahir batin. Wong urip padha karo omonganmu. Ngenteni apa? Ngenteni antri mudar. Mongko aku wis tuwa. Aku wis warep mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Lek urip wis pirang-pirang abad kok. Aku wis kesel urip nyawang jagat sing maneka warna kahanane.
Heeh. Aku tak ngiklaske mati. Tak pedhoke Baladewa. Ngono ya terserah. Titip dompet. Oh ya. Kekno Mbak Yuku, Mbak Yumu. Heeh. Nek aku ra mulih 3 dina tekane 7 dina kon nyelameti gendurenan. Oke. Biayane? Lho. Aku iki adikku kok ya biayani sik ra apa-apa to. Wah, aku lagi butuh dana, Tru. Ya wis, dono Tegal Kidul omah kae. Oh iya. Sing sithik kae. Nek gendurenan ra butuhke odit akeh. Heeh. Wis, ngono ya, Gong. Karo titip anakku sing barep kae sesuk lulus cemplungno Ning sumur. gundulmu kuwi. Ning kuliah. Oh iya. Terus sing cilik kae engko nek lulus TK lebono SD. Heeh. Lah ragate Mobilku dolen. oke. BPKB-ne Tak gadekke tebuske sik. wah rumit iki. Oke, saya bati ning tak pikir-pikir rugi. Ya ora to, ya ora ya bati. Terus anu ya, Gong, kendaraanku sing loro-loro kae men dienggo anakku sekolah. Oh iya iya. Pitku Jawa sing gasle kae. Gasle. Sing larang kae nggonen wirawiri nyukupi anakku. Asli? Ya, ikhlas, ikhlas. Wis ngono wae aku tak maju perang, golekno gaman. Sik, deling-eling sik. Engko wis mati sik ana sing ganjel ora prayoga ya. Ana sing durung tak titipke. Sopo ya, Gong? Tegal wis, mobil, motor, pit, anak, Wis kabeh. Mbaya deling-eling. sopo ya? Mane dipek wong liya lho. Trembelane iki ora. Bojoku, Wah, mbangane keliya. Kan wis kerep tak SMS. Gapure ora. Semen rasa dadak tok openi wis ben urip dhewe. Hah? Urip dhewe. Nantek lengane ora ngejog lho. Ya wis. Wis ben urip dhewe ora masalah. Wis kana, Tru. Jumpuke bendho kule. Ya. Oke, Wis kono nggo gaman aku ya nggo gaman. maju ya, Tru. Kowe mulya cepet tinggalan aku. Nek aku nggo bali, aku slamet. Nek aku ora bali, aku modar. Oh iya. Wis ya, Tru, ngono ning sing ati-ati tenan ya, Tru. Heeh. Ayo, amur Suramata, Jayamata iki bendhoku legane atiku. Oh, iki nggawa apa iki? Iki nggawa apa iki? Rasan dadak kok kean ngomong. Sak entuke. Ayo, iki bendhoku. Lho, iki pusaka Kyai Nenggala. Iki pusaka Dewatan Pamunaing Satu Sekti tamake Gunung Jugruk Skorasat. Lah kok dadi wing tanding karo bendho. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ora ketek ora kono. Iki ya ampuh. Wah, lakon gretel nek jeblok wetemu. Bendho mati terus monter tenan. Yai. Sewu-sewu kerapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Ngantos serat dirandhat anggen kula nyandhet kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan kula nyuwun pangapunten, sajaipun Petruk ugi bergugung utawa waton. Netangi dhateng kamurkanipun Koko Prabu Mandura, wekasan Koko Prabu Mandura ngliga pusaka Kyai Nenggala Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kontal kaprapal. Yai. Kula nyuwun pangapunten. Ngantos boten saged mepermubal babaling kanepson wekasan Petruk kenging daya panguwasipun Kyai Nenggala. Petruk kendhang kapracundhang kontal kaprapal. Koko Prabu mestinipun boten mekaten rampaning kedah sinandhang. Namung enamipun ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jeneng boten badhe wangsul dados sekul malih. Koko Prabu kula suwun kanthi sanget sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu nilar dhateng tanggel jawab. Kedah saged paring kepadhang tumraping Petruk kanthong bolong. Yai, kula nyuwun pangapunten. Menawi ingkang Raka ingkang kadhawan supados tanggel jawab babagan Petruk kula sagah. Jer menika kalepatanipun Koko Prabu Mandura. Nanging kula nyuwun supados sedaya menika sak traju sak bobot. Kula nyuwun supados pustaka jamus miyang jimat kelima sada kaparingna dhateng kula.
Badhe kula boyong wonten negaring Ndorowati kinarya srana anjampeni pageblog ing mandu wonten Projeng Dwaraka. Menawi mangke sampun paripurna ta sampun waluya nirmana Tamajati jati temah mulya negaring Dwarawati. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka Jamus Klima Sada sinambi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk kantong bolong Yayi. Koko Prabu menapa pangandika paduka menika saged kula ugemi Yayi. Menapa kula nate dura kan paduka Yayi Prabu Darmakusuma kula kinten derek menawi tetela mekaten kula namung kantun ndederek ing mekaten pustaka Jamus Klima Sada daya-daya kula caosaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu namung kula suwun kanthi sanget samangke menawi negaring Ndorowati sampun katingal padhang pusaka katuran kundur wonten negaring Amarta. Koko Prabu ingkang kedah ngunduraken saha paduka ingkang kedah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk inggih ngestaken dawuh. Tumuli kaparingna lan kula nyuwun pamit madal pasinan wangsul dhateng negaring Ndorowati. Gosek Kresna Joko Susu. Lah banjur pun Kakang piye? Pun Kakang dikanthi marang Projeng Amarta iki sing nganthi Prabu Ndorowati. Lah kok dadi aku saiki tok tinggal ning negara Ngamarta. Koko Prabu. Sumados Yayi Prabu sak ngadang menika kenceng anggenipun pitados kaliyan ingkang ngrokok rayi Ndorowati. Koko Prabu kula tilar dados tanggelan sekedap. Lho, dadi tanggungan piye? Mangke menawi kula sampun saged maluyaken Projeng Ndorowati tumuli kula badhe wangsul dhateng Projeng Amarta. Sasampunipun kula ngunduraken pustaka Jamus Klima Sada, Koko Prabu kula dherekaken kundur dhateng negari Mandura. Oh, aku dadi tanggungan rak ngono to kuwi. Inggih, nuwun sewu lho, ora apa-apa, ora apa-apa. Waduh Ndorowati padhang ora apa-apa Yayi. Klilanana mugi kaparingna wujuding pustaka Jamus Klima Sada lan kula nyuwun pamit Koko Prabu, suami kula aturi nampi Koko Prabu.